liku Rajab Jeng Nabi Muhammad melampah jaluk kaya kilat Allah paring iku mukjizat diderekne Jibril malaikat Kanjeng dumateng panjenenganipun Gus Ulin Nuha kaula sumanggaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa man dubhum bisanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, keluarga besar wonten Siandong ingkang tansah kula hormati al mukarram Rama Kiai Haji Abdul Aziz selaku Suriah MWC NU Larangan, ingkang tansah kula hormati al mukarram Rama Kiai Rahmat selaku Suriah Ranting Siandong, ingkang tansah kula hormati Pak Lebih Tunarso, ingkang tansah kula hormati Pak Haji Tahmid, Pak Kepala Desa, Pak Lurah nggih, ingkang tansah kula hormati lan sedaya para kiai kepareng sama rawuh ingkang tansah kula muliaken saking keluarga besar Siandong napa saking keluarga besar Larangan, ingkang tansah kula hormati Takmir Masjid Jami Al Hikmah, ingkang terhormat Pak Ketua Panitia Pak Ahmad Sakuri, ingkang tansah kula hormati lan sedaya para keluarga besar Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KW Ansor Banser napa dene saking pemuda Pancasila yang sama-sama kita hormati, saking Forkompinsa Larangan Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek yang hadir, Babinsa, Babin Kamtibmas lan sedaya warga masyarakat Siandong, warga masyarakat Penjalin Banyu lan sedaya para rawuh ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kalau direkaken menukung puji yang Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqolina alhamdulillahi rabbil ingatase bar duhur sore-sore nembe udan gede cebrik benyek dalane ingatase jenengan kersang lemprak sisan enak-enak nang omah gelar kelasa gawe kopi karong goreng tempe, tapi kulon jenengan kersaramu alon-alon dilakoni lunyu-lunyu mangkat paribasan insyaallah al ajru biqadri ta'ab nggih, ganjaran niku sesuai dengan kesusah payahan insyaallah. Muga-muga niki dinati ngamal ingkang sae nek jenengan mangkat merga gula merga Pak Lebih Tunarso niku anane mung mubah
tapi diniati krana Gusti Allah. Ngamal sekecil apapun diniati krana Allah ora bakal ilang, ora bakal ketriwal. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Insya sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Amin Allahumma ya Rabbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, sing nyebabna ademe mripat tekan ademe ati. Sing nyebabna ademe mripat tekan ademe ati. Kabeh kepengin duwe mripat sing adem, ati sing adem. Disawang marekna adem, dirasakna atine marekna adem. Nggih. Nomor siji penyebab ati adem, nomor siji salat. Napa? Salat khususul khusus, salat sing limang waktu. Kira-kira Bu, wong penjalin banyu si yandong larangan kepengin uripe nggih, kepengin wong waras ya kepengin bahagia, wong ora waras ya kepengin bahagia, wong pikirane sehat ya kepengin wong gendeng sisan ya kepengin uripe bahagia. Kabeh kepengin uripe bahagia. Pertanyaannya, kira-kira wong sing bahagia sing ciri-cirine pimen? Apa sing seneng nganggo klambi ireng? Lah nek wong bahagia klambine ireng berarti Pak Dunarso ora bahagia wong klambine putih. Gula putih mung rangkepane ireng. Ibu-ibu sing ngagem busana ireng nggo penget pengingat. Apa? Ireng, iri dengki ora pareng. Ya. Tanggane tuku kijang, tangi turu kejang-kejang. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus dada. Nah, berarti wong dengki. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah ngaku dewek. Ireng, iri drengki ora pareng. Insya ireng. Romo Kiai ngagem busana biru. Nah, biru ndok asin. Biru ndok asin. Biru maknane nopo? Bisa ditiru. Nah, suri tauladan. Saking kecamatan MBC ngagem ijo. Nah, NU niku ijo. Ijo maknane nopo? Iki lo jodoh. Ijo. Coklat, cocok dan melekat. Jadi setiap yang kita agem kulon jenengan enggo ana filosofine, enggo pelajaran, enggo penget masing-masing. Wong sing bahagia nderek Quran, wong sing salate kanthi khusyuk. Dasarin di Mas, buka Qurane. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Wong sing bejak, wong sing iman yang Allah tur nglakoni salat kanthi khusyuk. Pertanyaannya adalah kepengin beja sholatnya khusyuk ya. Kira-kira wong penjalin banyu, masyarakat penjalin banyu jamaah Masjid Al Hikmah seprana seprene sholat wis tau khusyuk apa urung? Jujur banget.
Orosan jenengan rosa sapa-sapa gula nyong-nyong dewek. Nyong. Salat Allahu Akbar, pikirannya mana-mana. Allahu Akbar, cicilan mekar. Allahu Akbar, cicilan motor. Allahu Akbar, kemeng kemangan apa ora dan sebagainya. Sing dawu Quran wasta'inu bisabri wassalah. Terus wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Salat kuwe barang abot, kejabane wong sing pada khusyuk. Pertanyaannya adalah ben salate dadi wong sing begja, wong kon salate khusyuk. Lah kepimen ben salate khusyuk senajan ora pati khusyuk. Mbah Kanjeng Nabi ngendikan usahakan salate kanthi berjamaah. Masjid wis gede, Al Hikmah wis gede, apik kubahe ijo sing loro biru, dhuwur sisan, lampune padang, ora terima keramik granit sisan, ora terima granit marmer sisan, ngarepe wis apik tulisane ijo sae. Apa wis geden-gedenan tok? Ora. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ata zakata wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Innama ya'muru ngramekna Masjid Al Hikmah kudu mung sekedar bangunane tok. Ora mung geden-geden tok. Orang mung apik-apikan tok, orang mung besar-besaran tok, orang mung megah-megahan tok, orang mung padang-padangan tok, orang mung kubah gedean tok. Tapi innama ya'muru saking kalimat imarah. Ya'muru dari kalimat napa? Imarah. Imaratul masjid bisolah wa qiraatil Quran wa tasbih wa dzikri wa ta'limul ilmi. Ngingseni Masjid Al Hikmah, ramekna Al Hikmah dudu mung sekedar apikan bangunan mawon, tapi lebih dari itu nopo program-programe. Mula kebangkitan Islam diawali Mbah Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Peristiwane masjid ke masjid. Kebangkitan Islam diawali saking masjid. Kebangkitan Siandong diawali saking masjid. Kebangkitan larangan diawali saking masjid. Masjid apa nih? Program-programe insya. Kadangkala patunarso liwat ngarepi maghrib ana wong tarhim, ana wong deres Quran, kadangkala ngenjang niki ngesuk waya-waya Ramadan ngarepi maghrib ana wong tarhiman, ngarepi subuh ana wong tarhiman, bar trawe ana wong deres. Tapi nek sekedar munggo salat tok, sekedar nggo traweh tok, lare-lare tidak ada kegiatan, cah nom-noman laka kegiatan, maka penerusnya Al Hikmah laka. Lah nek penerusnya laka, sing arep ngurip-nguripi masjid 20 tahun mengarep sapa. Mulane kadang-kala dirungokna karo Pak Lepetu Narso, ana tarhiman, ana wong deres. Assalatu wassalamu alaik. Suarane apik. Ya Imam al-Mujahidin. Pelaku larangan nang dindana wong tu suarane apik tarhiman. Ayo. Ya Rasulullah. Pula kambayana wong tarhim, larangan ana wong tarhim nang di papan ketanggungan sisana ana wong tarhim, tapi barang ditiliki jebule kaset. Loh, gini apa nggih? Loh, berarti masjid sekedar nggo salat. Aja mung sekedar nggo salat, kegiatan. Kegiatan apa? Religi.
anak-anak ngaji ngarepe masjid dibangun TPQ tapi tetap nang lingkungan masjid, jamaah nang masjid, anak-anak seneng sholat berjamaah. Jumatan mung jenenge bocah urung balik urung wajib sholat, latihan, karena bocah latihan ora ketang lemper lontong, ora ketang tahu aci disiapaken ben bocah cilik pada seneng sholat berjamaah. Aja nganti bocah trauma karo masjid niki, aja nganti bocah trauma karo masjid. Kenapa? Kadangkala bocah berisik nang masjid digentak, dicengkeli, akhirnya bocah wis wegah maring masjid, bocah nek kadung atine gila jengkel, mutung ngambek, bocah dibayar sisan kok tetep ora gelem. Kenapa? Kadung atine gila bocah. Lah nek bocah angel maring masjid, bocah pada wegah maring masjid, pertanyaannya adalah wis gede al-hikmah, apa iya mung geden-geden bangunan roh? Apa mung besar-besaran bangunannya saja? Enggak, lare-lare siandong, lare-lare penjalin banyu sing esuk bakal dadi muadzin, sing bakal dadi khotib khotbah, sing besok bakal dadi imam salat Jumat. Nggih. Lah iya, generasi sepuh bakal meneruskan perjalanan. Sing meneruskan al-hikmah siapa? Bocah mulane innama ya'muru, ngeramekna masjid, mensejahterakan masjid, memakmurkan masjid, bukan sekedar bangunannya saja, program-program, acara-acara, nilai-nilai religi sing ditanamaken karo lare-lare kata seniki. Insya Allahumma sholat kanthi carane priwe? Ben salate khusyuk senajan ora khusyuk, salate berjamaah. Dawuh Kanjeng Nabi, salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajat. Salate jamaah lebih utama ketimbang sholat dhewekan, ganjaran yang diparingi pinten 27 derajat. Khusyuk ora khusyuk, imam fasih ora fasih, tapi kersa sholat berjamaah diparingi ganjaran khusyuk. Wong nek diparingi khusyuk diparingi begja, bahagia, beruntung karo Gusti. Mulane yang pertama ben uripe bahagia, uripe adem, atine ayem, nomor setunggal sholat sing khusyuk kanthi berjamaah. Amin Allahumma. Setunggal dasare Quran. Nomor loro, sing marekna bahagia ademe mripat ademe ati. Nderek dawuh Nabi riwayat Ad-Dailami, arba'un min sa'adatil mar'i. 1, antakuna zaujatuhu solihatan, kon padan duwe pasangan, kon padan duwe bojo, kon padan duwe garwa sing soleh solihah. Bapak tindak kerja, bapak lungang golek rezeki, bapak tindak cari nafkah, sepira nang jaba kecekel pira rezekine, balik bapak tang dalem, ibu nang dalem kudu bisa gawe ademe mripat. Misal nang jaba wis senggolan karo kancane, motoran senggolan karo pengendara liyane, panas-panasan atine, wis dikesuwi, dijengkeli karo bose, dijengkeli karo kancane, balik ngomah istri kudu dadi ademe wong lanang. Aja nganti nang jaba wis panas, balik ngomah tambah sing lebih parah, bapak-bapak kondur kerja, balik ngomah sing wadon wis laka nang omah. Ngapa? Jebule lagi senam aerobik. Nah, lah ya bapak wis panas atine, kesel awake, balik ngomah ibu kudu dadi penenang ati. Lah nang jaba wis jengkelan karo kanca-kancane, wis dijengkeli karo bose, dijengkeli karo kancane nang pinggiran apa nang kanak-kanak, balik ngomah. Jadi ibu-ibu istri kudu bisa jadi penenang atine wong lanang. Jadi nopo, silakan pergi jauh tapi jangan lupa pulang ke rumah. Siapa? Seorang istri. Kenang apa bojo dingin?
Kenapa? Orang anak-anak sing dadi penenang ati kok nomor 1 adalah bojo. Mergane wong bobojoan diawali wong loro, pada akhirnya tetep wong loro. Maksudnya anak digedhe-gedhekna, anak di sekolah-sekolahna atusan juta, puluhan juta, tapi bareng gede dewasa lunga karepe dhewek. Tetep nang omah awale wong loro ditutup wong loro, mriyang dirasakna wong loro, wetengi ngelih dirasakna wong loro. Anak-anak pada berkarya, anak-anak pada bojo lunga karepe dhewek. Ini Bu, mulane tetap hidup dengan pasangan. Mulane antaguna zaujatuhu solihatan. Bapak-bapak nang penjalin banyu kon pada duwe bojo sing ayu. Sing apa Bu? Sing apa Bu? Sing ayu. Mulane mumpung si pada urip, bapak-bapak kira-kira bojone ora pati ayu mangga ganti. Lah, ibu-ibu kon duwe bojo sing bagus. Nek kira-kira bojone ora bagus, ya kan. Carane balas dendam ibune. Ngapunten, ayu menurut siapa? Ya niki. Ayu menurut siapa? Nek ayu menurut wong kaya nyong, Pak Lurah, Pak Dunarso, mesti beda-beda. Sing ayu sing mripate gede, sing ayu sing mripate sipit, anggere ora sipit ora ayu, salah. Ayu sing irunge bangir nek irunge pesek ora, salah. Ayu sing rambute kriting anggere ora kriting ora, ayu, salah. Kowe nek nuruti ayu menurut menungsa sing mesti ora rampung. Ayu menurut siapa sing mesti? Derek mungguwe Gusti Allah. Bu, kon dadi wong wadon sing ayu mungguwe pangeran. Nek munggu kula, munggu Pak Lurah, munggu Pak Dunarso, yakin ora rampung-rampung nuruti karepe Pak Dunarso? Ana apa? Keirunge kurang bangir tambah bangir. Ke mripate kurang sipit tambah sipit. Ora ketang dijahit karo apa ya. Kenapa? Karena baik kurang aneh. Lah sing ayu nuruti Allah. Fasalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong wadon sing ayu mungguwe Gusti Allah nomor 1. Wong wadon sing sregep ngibad. Baleni wong wadon sing ayu sing sregep ngibad. Nomor loro taat karo bojo. Nek urung duwe bojo ya aja manut karo bojone tang. Ya, derek gawe Kanjeng Nabi pripun? Wong wadon sing mesti ahli swarga manjing swarga. Patang kunci. Kunci yang pertama, salat khamsaha. 5 waktune apik. Loro, wa shammat syahruha. Puasa Ramadane apik. Nomor 3, wa ata'at zaujaha. Karo wong lanang selama tidak maksiat istri wajib taat. Sing nomor 4, wa hafizat farjaha. Ngreksa kehormatan, kemaluan, harga diri wong wadon nalikane ditinggal bojo lan lanang. Wong wadon kok patang perkara kecekel manjing swarga, mati ngeledak sewaya-waya, kecekel swarga lewat pintu mana saja. Allahumma. Nggih. Nomor 1 niki, antakuna zaujatuhu solihatan. Bojo pasangan. Monggo. Sing nomor 2, derek gawe Kanjeng Nabi wong sing bagian nurut dawuh Nabi sawise pasangan sing sae. Nomor 2, auladuhu abroron. Anak-anak sing soleh solihah. Anak-anak sing soleh solihah nginduk karo wong tua. Ibu 4 bulan nang wetengan, 7 bulan nang wetengan, nganti bayi metu, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi setiap kita sama, orang ngerti apa-apa, orang duwe apa-apa, orang paham apa-apa, tapi bisa nih ngerti apa-apa, duwe apa-apa, paham apa-apa. Didikane wong tua, ta'limihi wa ta'dibi. Siji perkara ilmu, loro perkara adab, unggah-ungguh tata krama. Nggih. Sing nomor 2 napa? Auladuhu abroron. Sing nomor 3, hulatauhu sholihin. Apa niku? Perkumpulan sing soleh solehah.
Mergane wong niku tergantung saka kumpulane. Fa in kana dza syarrin fajannibhu sur'atan fa in kana dza khairin faqarinhu tahtadi. Yen ana kanca ala lakone ndang dohono, yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono, alala tanalul ilma illa bisitatin saumbika ana majmu'iha bibayanin zukai wa hirsi wastibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadzin wa tuli zamanin. Elingo ndak hasil ilmu angin nem perkara bakal tak critakake kumpule kan dipertelo zukai wa hirsi wastibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadzin wa tuli zamanin. Rupane limpat loba sobar ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamung qadimul la yumallu sama'uhu tanazza'a an qaulin wa fi'li wa niyati bihi astaghfi min kulli lidai wa nuru dalilun bi qalbi inda jahli wa ghairati fa inga nadha syarrin fajannibhu sur'atan fa inga nadha khairin faqarinahu tahtadi. Yen ana kanca ala lakone ndang dohana, yen ana kanca bagus enggal ndang kancanana kalamun qadimul la yumallu sama'u tanazza qaulin wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli dhai wa nuru dalilun qalbi inda jahli wa ghairat. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor dulu khulatuhus sholihin, perkumpulan lingkungan sing apik, adik-adik kanca batir sing apik. Fa in kana dza syarrin fajanibhu sur'atan wa in kana dza khairin faqarinhu tahtadi. Nek ana kanca elek ala lakone ndang diadohi Tuhana nggih. Tapi nek kanca bagus lakone ndang kanca nana. Memilih lingkungan angger cara ibu-ibu napa ya? Besti lingkungan sing apik, kanca-kanca sing apik. Jenengan kumpule karo wong ahli tarekah, ya insyaallah ketularan pinter zikiran. Jenengan ketularan seneng ya kumpule karo ahli senam. Ya dela-dela steju ngoten nggih. Dangdut karepe. Kenapa? Wong niku gumantung sapa perkumpulane, sapa kanca batire. Nomor 3 hulatuhus sholihin, perkumpulane wong sing saleh-salehah. Sing nomor 4
wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, kon pada luru rezeki nang negarane dhewe. Kula lagi ora maido sing pada kerja luru rezeki nang Taiwan nang Hong Kong ketemu Jackie Chan, luru rezeki nang Jepang ketemu siapa dek Suneo ya ndak sinom jiwa si muda kuat mangga, tapi nek wis duwe garwa duwe keluarga memang lakone nek saged luru rezeki nang negarane dhewek anak apa-apa bisa kecandak balik. Kenapa? Yo semakin ado nang kana-kana yo godaan semakin gede. Kang mangka menawi negara kana-kana Islam minoritas. Ngapunten Taiwan, Hong Kong kepengin gawe acara pengajian, masjid sing duwe wong Cina, gawe acara pengajian rutinan nyewa. Dadi masyaallah dakwan nang luar negeri napa ngisore digawe masjid nggo acara pengajian, dhuwure diskotik, Pak. Kenapa? Nyewa. Gedungan niku nyewa maring sapa? Maring Cina. Kadang-kadang ngisore masjid dhuwure gereja, Pak. Niki karena apa? Islam di sana minoritas, Taiwan, Hong Kong, Cina ya. Islam minoritas. Mulane monggo wong adoh nang kan kang keluarga, lingkungannya juga berpengaruh. Kudu kuat-kuatan mulane ibu-ibu pada ndonga anak-anak sing pada luru rezeki nang luar-luar kana sing kadang kala Islam minoritas atau saka keluarga atau saka kiai wong nang kana luru rezeki diparingi waras selamat sehat, diparingi jejeg ajeg iman Islame. Amin Allahumma nggih. Donga sing apik insyaallah. Lah niki pelajaran malih niki peristiwa kan dirangkep Isra Mi'raj dan haul masal dukuh penjalin banyu siandung larangan. Bu, peristiwa Kanjeng Nabi tindak Isra wal Mi'raj, pelajarannya contoh surah Al-Isra niku bahas min tahat ila fuq, dari bawah ke atas, tapi surat berikutnya min fuq ila tahat, dari atas ke bawah. Surah napa setelah Al-Isra? Al-Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Pembahasan dari atas ke bawah mudune ilmu. Diawali dari bawah ke atas Mbah Kanjeng Nabi, berangkat dari alam bumi ke alam langit. Kemudian surat berikutnya Al-Kahfi membahas peristiwa alam langit mudun maring alam bumi, rupane ilmu Al-Qur'an. Mulane paling ora wong siandong cekelan Quran, kedudukan Quran sebagai 3 hal. Yang pertama adalah Quran kedudukannya nopo? Tibyanan likulli syai'in, bahas sedaya perkara. Quran bahas kelambi, kelambi dibahas Quran. Napa? Libas ayyuwari sawatikum warisha, bahas kelambi. Quran bahas panganan halal haram dibahas. Quran bahas rupane daging dibahas. Quran bahas rupane nikah bahas. Quran bahas rupane mahar bahas. Sedetail itu Quran bahas nganti mahar dibahas. Karena kita nonton sinetron, mahar sebatas seperangkat alat sholat. Boleh angsal, tapi nek diterus-terusaken mung niku akhire uwal saking sunnahe Kanjeng Nabi. Mergane mahar sing paling apik dari Quran pemberian sukarela, syukur-syukur kanthi akeh. Wa ataitum ihdahunna qintaron. Qintaron maknane malan katsiron, banda sing akeh, pewean sing kathah. Wa atun nisa soduqatihinna nihlah, pemberian sukarela, syukur-syukur sing kathah. Apik-apike mahar nang siandong bagi wong wadon mahar sing paling murah. Kenapa? Tidak memperberat.
Aja nganti wong siandong ngomong, "Mas, nyong gelem dibojo karo sampean ning nyong njaluk mahar. Mahare apa, Dek? Alun-alun." Jenenge memperberat. Wong wadon mahar sing paling apik, sing paling murah. Tapi bagi wong lanang, mahar sing paling apik, sing paling kathah, berusaha. Niku dadi wong wadon ora kakean tuntutan, wong lanang tetap supaya berusaha kok ketemune apik. Insya Quran bahas. Mulane Quran kedudukannya sebagai napa wau? Tibyanan likulli syai'in, bahas sedaya hal. Nomor loro, posisi Quran kedudukannya nomor kali syifa'ul linnas, obate menungsa. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa' wa rahmatul lil mu'minin. Bu, ibu untune lara syarafe munggah maring sirah. Nut-nutan sirah kayar pecah-pecah. Niku sing nggo wirid satu ayat Quran. Ora akeh, ora dawa. Njeritakna langite pecah. Apabila langit terbelah, idza samaun syaqqat. Ida samaun syaqqat. Balik ini, ida samaun syaqqat. Jadi sirai cekot-cekot. Ini ida samaun syaqqat. Langit terbelah, sirai cekot. Ida samaun syaqqat. Lah, napa sirai cekot? Apabila langit terbelah, sirah kayak pecah-pecah, merga lara untuk munggah maring sirah lara sakit banget, kepala pusing. Niki cicilan orang rampung-rampung. Niku sing diwaca napa? Idza samaun syaqqat, idza samaun syaqqat, idza samaun syaqqat. Ora usah akeh-akeh diwaca, cukup ping 1000. Ping pira? Ya muga-muga tetap deres ning aja nganti lara sirah ning tetap deres nggih. Nah, maling nggih niki sing mesti. Ibu kepengin dongane landhep, Quran solusi. Onten sing diarani maqam mustajab. Quran ayat gondonga dongane landhep. Napa? Lafal Allah nang Quran jejer double. Lafal Allah nang Quran jejer double. Nang Quran mung satu tempat. Niku diarani maqam mustajab. Papan panggonan sing gondonga landhep mustajab. Napa? Hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah Allahu a'lamu haitsu yaj'alahu risalatan. Lafal Allah jejer double. Rasulullah mandek jenengan donga. Rampung donga dirampungna ayate Allahu tekan rampung. Surah napa Mas? Buka Qur'ane Surah Al-An'am 124. Mangke tengah-tengah ketemu kalimat hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah, mandek jenengan donga. Dongane ya rasa muluk-muluk, tume lenggon donga landhep, dongane kebangetan. Hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah. Ya Allah Gusti, anak-anak kula pada ngaji, anak-anak kula pada mondok, muga-muga rampung mondok pada dadi nabi. Jenenge muluk sing mesti ya Allah anak kula padha ngaji pada salat ya Allah siji muga-muga istiqomah limang wektune. Nomor loro akhlake main apik. Nomor telu asasut taqwa, pondasi takwane kuat, ngerti halal haram. Bocah nek kuat halal haram kecekel, ana motor ngletak ora kepengin nyolong, ana pelem woh ora kepengin nyolong tapi kepengin jaluk. Sementing kan orang nyolong nggih, pengen nembung, pengen jaluk. Berarti napa? Paham perkara halal, perkara haram. Kenapa? Asasut taqwa, pondasi takwane kuat. Insya uniku rasa muluk-muluk lendong nggak siji. Ya Allah anak-anak kula teng siandong 5 waktune apik. 5 waktu apik dong nabung dua sing pada kondur nang alam kubur ditongak-tongakna. Mergane apa? Wong sing nang alam kubur ya kepengin balik maning nang alam dunya.
Wong sing manggon nang alam kubur kepengin balik maning nang alam dunia. Mulane kula jenengan barokah Isra Mi'raj apa? Waktu singkat peristiwa hebat supaya menghargai waktu. Allah bola-bali sumpah atas nama waktu. Wal 'ashri, demi waktu, demi masa. Wal laili, demi malam. Wan nahari, demi siang. Berarti kulon jenengan supaya menghargai waktu, wayai sholat, wayai sekolah, anak-anak dek, wayai dolan, wayai hapean, wayai ngaji, wayai adzan mangkat sholat berjamaah. Nggih. Jadi sing teratur di dalam memanajemen waktu. Karena apa? Quran begitu menjelaskan perkara waktu. Waktu kita singkat. Ibune umure 60, ibune umure 50, Mbak Kanjeng Nabi wafat usia 63 tahun, Mbak Abu Bakar usia 63 tahun, Mbak Umar usia 63 tahun, Mbak Utsman rada panjang kurang lebih 82 tahun. Lah kulon jenengan arep pira? Ki rencana Israel wis tekan Songgom. Lah nek kulon jenengan ora pareng ribut. Sing penting kulon jenengan diparingi istiqomah ibadah, anak-anak soleh soleha, benjang pecah paringan ingkang husnul khatimah. Allahumma nggih. Niki peristiwa niki. Jadi menghargai waktu. Peristiwa singkat. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Setitik saka waktu bengi. Ora sewengi, setitik saka waktu bengi. Mangkat tengah wengi konduri sedurunge subuh. Waktune simpel setitik, waktune singkat, tapi peristiwa hebat. Lah nek teng sirah Nabawiyah Mbah Syafi'i Rahman Mubarak Furi menjelaskan sawise teng Masjidil Aqsa ngimami salat, kemudian munggah Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, kemudian minggat teng langit siji tekan pitu, langit siji ketemu berjumpa karo Nabi Adam. Niki teng Sirah Nabawiyah Mbah Syafi'i Rahman Mubarak Furi, langit siji ketemu karo Nabi Adam. Langit keloro ketemu karo Nabi Yahya, Nabi Isa. Langit ketelu Nabi Yusuf. Ngercari ibu-ibu Nabi sing paling ganteng ibu nggih. Meteng hamil 4 bulan diwacakna surah Yusuf, jare ben ketularan gantenge Nabi Yusuf. 7 bulan ketone wadon bayine diwacakna surah Maryam, jare men ketulan solihai Siti Maryam. Ibune ben mandan bayine mandan lemu diwacakna Al-Baqarah. Sapa meniman rada kaya sapi. Barokah Al-Qur'an kok rada kaya sapi. Nggih, niku Bu kedudukan Quran sebagai napa? Langit telu Nabi Yusuf, langit papat Nabi Idris, langit kelima Nabi Harun, langit keenam Nabi Musa, langit kepitu Nabi Khalilur Rahman, Nabiullah Ibrahim alaihis. Artinya nopo? Bahkan Kanjeng Nabi ketika tindak Mi'raj dipertemukan karo para leluhur, karo para senior. Maksudnya apa? Kon aja kelalen karo para leluhur, kon aja kelalen karo para senior sing wis mengawali urip nalika nang alam dunya, sing wis gawis mbabat-mbabat krihin sebelum Mbah Kanjeng Nabi sami kali kula jenengan anane ana acara khaul, anane acara mengeti para luhur, ndongakna para luhur ahli kubur berkah nopo ben kula jenengan dadi wong sing ngamalaken Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. 1, nomor 2 ben kula jenengan kelingan karo mati. Mulane ana acara Mbah Yai, Pak Yai ana acara pelatihan ngrumat jenazah. Tapi rata-rata sing melu wong tua-tua. Jare nyong nggo ngapa? Wong tua-tua melu pelatihan wong coba arep di rumati. Sing melu bocah-bocah, sing melu remajane, sing melu anak-anak, sing melu cah nom-noman pelatihan, adzan pelatihan apapun itu,
diklat sing nom. Pelatihan menghormati jenazah, mandikan, kafankan, sholatkan, menguburkan yang baik dan benar. Bocah nom sing melu, sing pelatihan jenazah, pelatihan menghormati jenazah wong tua ngapa dalamane mbeti rumati. Lho iya. Angger bocah cilik, bocah nom padha ora bisa sholat jenazah, kelakon ana sholat jenazah nganggo ruku karo sujud. Ini ku bulane napa? Pelatihan sing melu, pelatihan adzan, pelatihan maca al-barzanji ya. Jadi kadang kala hari ini kula jenengan maca berjanjian atau berjanjian cara ngene nyong Pak. Acaranya sing diwaca Maulid al-Barzanji. Acaranya apa? Berjanjian. Kadang kala sing diwaca bahasa Arab sing ngrungokno orang ngerti ini malah ndarani maca mantra. Padahal ceritakan sejarah silsilah nasab dan sejarah pun Kanjeng Nabi. Tapi karena sing maca orang ngerti sing ngrungokna ya Allah akhirnya napa ndarani maca mantra. Mulane penting penerus apapun nek langkah penerusnya akan hilang dengan sendirinya. Rosa perkara adzan, rosa perkara tarawih penerusnya. Madhab gede hilang gara-gara laka penerusnya. Madhab napa salah satunya Imam Lais. Madhab Laisi hilang. Hari ini kita kenal 4 madhab. Satu yang paling sepuh yang kita kenal Imam Hanafi, wafat tahun 150 Hijriah. Nomor 2 Imam Malik, wafat tahun 179 Hijriah. Nomor 3 Imam Syafi'i, wafat tahun 204 Hijriah. Nomor 4 Ahmad bin Hanbal, wafat tahun 240 Hijriah. Kita kenal 4 karena 4-4-nya itu pengikute, peneruse, santri-santrine ngopeni karo ilmune gurune. Sedangkan ono madhab ampuh gede hilang dengan sendirinya, tertelan bumi mergane laka peneruse sinten Imam Lais, ulama Mesir. Imam Lais wong agung, wong alim, wong hebat, wong sugih sisan, hilang dengan sendirinya. Kenapa? Tidak ada penerus. Bahkan Mbak Imam Syafi'i ngendikan innal laisa afqahu mim Malik. Saat temene Imam Lais lebih alim ketimbang Imam Malik. Imam Malik guruku, tapi aku fair perkara ngalem bono maring Imam Lais. Mung sayangi Imam Lais sore Imam Syafi'i dawuh, mung sayangi Imam Lais nasibe ora apik. Kenapa? Pengikute orang ngopeni karo ilmune gurune. Akhirnya mboten sampai sekarang eksis. Sing aksis para imam-imam ingkang santrine ngopeni karo ilmune gurune. Mulane madhab hilang gara-gara laka peneruse. Apa maning mung terima adzan, mung terima salat nang al-hikmah. Nek laka peneruse mung sekedar bangunan candi tak bertuan. Bangunan geden-geden tapi langka kegiatan. Mulane lare-lare adik-adik kita belajar dari peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diawali dari masjid ke masjid. Ngeramekna masjid. Innama ya'muru masajidallah. Nomor 2 dikenalkan dengan nabi-nabi terdahulu. Berarti napa pelajarane? Kulun jenengan kon kelingan karo para leluhur. Kondongan karo para leluhur, terutama wong tua kulun jenengan. Masyarakat Siantong senang ziarah Wali Songo, mangga. Senang ziarah Mbah Sunan Kalijaga, mangga. Sunan Gunung Jati silakan. Alasannya apa? Ngalap barokah, ngalap tapi ngapunten. Ajar par barokah Wali Sanga, dia ziarahi ditiliki jare ngalap barokah. Ninggula matur mantep. Aja arep barokah Wali Sanga, barokah para aulia. Apabila kulun jenengan sibuk ziarah mana-mana tapi ora gelem ziarah nyang kuburane wong tuane dhewe. Paham Bu? Paham Bu? Kula matur, Siandong mesti wonten waline Allah. Tapi ora dikenalaken, ora jare diumumkan nggih waline Allah. Nek wali kathah. Wali murid, wali santri, wali nikah, kathah niku Siandong. Tapi tetap setiap desa selalu ada waline Allah. Tapi tidak diumumkan sapa-sapane. Kenapa? Pelajaran kulun jenengan setiap desa mesti ada aulia Allah, waline Allah, tapi tidak dipublikasikan. Kenapa? Ben kulun jenengan belajar dadi wong aja gampang remeh sapa-sapa
aja gampang rendah nah sapa-sapa, aja gampang ngenyek sapa-sapa, aja gampang moyoki sapa ngerti wong singgulan jenengan poyoki hina ece rendahkan remehkan sapa ngerti niku jebule kekasih Gusti Allah. Nggih Bu nggih, inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Waline Allah orang duwe rasa wedi, orang duwe rasa khawatir, mereka ne salat wis pasrah nyang Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Allahumma. Pelajaran nomor 3, kulun jenengan menghargai waktu. Wong sing nang alam kubur bae kepengin urip maning nang alam dunya. Buktine Quran. Rabbi ranji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla inna kalimatun huwa qailuha salatullah ala Taha salat Allah salam Allah ala Yasin Habibillah salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah anak penyu boleh moncong tambah nang tengah-tengah penjalin banyu ahli sholat jamaah Allah Salamullah ala Taha Rasulillah salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah pituliku Rajab jeung Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat Allah paring iku mukjizat diderekne Jibril malaikat Kanjeng Nabi dumugi misi sowan yang Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni limang wektu sedina sewengi urip nang dunya iku mung sepisan aja lacut nerjang larangan aja lalen marang pangeran wayahe salat kudu kelingan salat salam ala Taha Rasulillah
Bali kanggo tuntunan le padha ngaji sing temenanan maca sholawat nganggo aturan diniati lurukan jaran salat Allah salam Allah ala Toha Rasulillah Allah salam ala Yasin Habibillah wong sing nang jero kubur kepengin apa? Urip mati maning. Kepengin urip maning manggon nang alam dunya. Wong sing nang alam kubur pe kepengin urip maning nang alam dunya, tapi nyatane apa? Ola bita. Ola bita. Sudah sambutan saged Bu, mulane wong nang alam kubur mereka pada gembor jerit. Rabbi rji'uni Rabbi rji'uni Gusti kula kepengin urip maning nang alam dunya. Ngapa? Mulai kula urip maning nang alam dunya kula arep salat subuh 5 rakaat. Jenenge wong promosi nggih Pak. Pokoke dipol-pol nale promosi. Pokoknya kula bakal subuhan, bakal maghriban apa sedaya kabeh pangeran, bakal nyantuni bocah yatim, api karo tangga teparo. Tapi Allah ngendikan, kalla wis ora bisa, innaha kalimatun huwa qailuha. Mbok gembor cerita kaya ngapa wis ora nana gunane. Mulane kula jenengan selagine diparingi nyawa esi gelem manggonang awak. Nyatane al maut kami selina rojil sing jenenge mati gambarane kaya kelapa sing tiba saka dhuwur ora kudu kelapa sing tua-tua lho Bu, ora kudu kelapa sing garing ora, sing kembange arane manggar ambrol pirang rada gede saka kakange manggar arane bluluk tiba ya pirang kakange bluluk apa Pak? Cengkir nggih, cengkir dadine cumplung. Kemambang nang kali sih ya. Iza arane Bu lah jajal. Degan malah nyatane malah payu banget ke nang pinggir dalan. Es degan kelapa muda nyatane dipet dingin kok. Sing tua malah ora tiba. Kecepit soalnya kan dhuwur. Lan ora kena nggo debat. Dawe Mbah Kiai Haji Abdul Qayyum, beliau ngendikan Gus Qayyum wong kepengin diparingi napa? Pejah ingkang husnul khatimah. Telung perkara saora-orane. Cekeli 3 nggih. Nggih. Nomor 1 nglanggengaken maca tahlil. Lidah dibiasakan maca tahlil. Karo masak la ilaha illallah karo gawe sambel la ilaha ya gue kulina maca tahlil. Dadi tahlil aja mung acara-acara tok. Wiridane zikirane napa nyebut asmane Gusti. Insyaallah caklane tahlil la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma iji karo masak la ilaha illallah kuwi dalam rangka juga nek rewang-rewang meminimalisir ngerasani uang. Kadang kalau dagongan besti-besti ya Bu ya. Kadang kalau kerpeng luting ngerasani uang. Ibune fokus tahlil. La ilaha illallah. Tetanggane kan lutik. Yuk. La ilaha illallah. Ngerti apa ora yuk? Sampeyan ngerti apa ora? La ilaha illallah. Meminimalisir ngerasani pikiran. Lidah kulina nyebut la ilaha il niku yang pertama dikulinakna. Kulon jenengan apa? Kulina maca
tahlil. Kepaduk la ilallah, la ilaha illallah. Nah, aja malah sikil papat metu kabeh. Nek kepadukan kadang lah sikil papat ya bu apa kucing ngoten nggih. La ilaha illallah. Nomor kali. Kulina duwe amalan memerdekakan gawe kepenake sengsarane wong. Apapun itu. Ana beling nang dalan, terusan tetep diperintah inggiraken. Amalan sepele tapi nopo gede barokai nyelametna uang. Nggih. Gawe kepenake wong, ora gawe sengsarane wong. Sing nomor 3 seneng duwe amalan awe panganan jajan-jajan kanggo tangga teparo. Ibu masak pitik ciliken ya, ayam. Ibu masak ayam ora ketang santene 4 liter. Sidane bubur ya Pak ya, sidane bubur. Ora apa-apa lah, ora ketang tahu tempe sok unbora ya ana bruk tangga-tangga melu katang semangkok sederajat sepangkat semampu bulan jenengan. Ibu kondur saka Sunan Kudus ya paling ora balik gawa jenang. Ibu kondur saka Cilacap ya paling ora ya kerupuk tengiri. Ibu kondur saka Demak ya paling ora ya jambu-jambu Demak ya ora ketang patang kintal. Ya, ya enggak. Ya raketang pira-pira lah sepiti atawane sepiring cilik tangga-tangga wong nyatane umat ditinggal, tangga melu jaga, tangga melu ngraksakan anak bapak tangga nindenge ceng weruh ya Bu ya. Ya anggi niku dadi api karo tangga, sae karo tangga, awe panganan nggo tangga, sak mampu bulan jenengan. Ning nek seneng awe karo tangga, tulung aja duwe amalan dol tinuku. Sampeyan nyoba wis awe masa kayak kudu apa-apa nyong ora diwai. Kuwi jenenge amalan adol tinuku, berharap harap sing penting kula jenengan awe ya awe, urusan duwe harapan apa diwai. Kadang kala kita nyoba wis awe 4 mangkok. Masa nyong ora belas. Tangga model apa? Nah, niku jenenge napa? Kula jenengan naruh harapan arep-arep diwai. Niku menghilangkan rasa malu. Ngilangi rasa isin kaya niku. Kang mangka isin kula jenengan iki dadi sandangane wong Islam. 1 akal, 2 duwe isin, 3 nomor 1 akal, nomor 2 beragama, nomor 3 wong beragama duwe isin, nomor 4 ngamal saleh. 4 perkara niki sing kula jenengan marakna dihormati. Jaran murung gede dhuwur, gagah, tapi kenapa ora dihormati? Ora katokan. Jaran kan gondrong. Aku disamakan sama jaran. Jare gondrong. Jaran gagah gede dhuwur, tapi kenapa ora dihormati? Ya kenapa ora katokan ora apa-apa? Ya kenapa mergane ora beragama? Kenapa ora beragama? Mergane ora berakal. Syaratnya wong beragama nopo berakal. Mulane nomor 1 berakal dulu. Akal kudu dibalut karo agama. Nek akal ora diengge agama, sidane nopo? Komunis, ateis, liberal. Mulane kudu ana agama. Agama niku nopo? Ora agama kocar kacir, ben ora kocar kacir, hidup ono aturan derek Pangeran lantaran Quran, derek Kanjeng Nabi lantaran dawuhe sunah-sunah Kanjeng Nabi. Ana sunnah qauliyah dawuh Nabi, ana sunnah fi'liyah perbuatan Nabi, ana sunnah takririya persetujuan Kanjeng Nabi. Karena Nabi sumber hukum, Allah menjadikan Nabi sebagai sumber hukum kulon jenengan. Dawuhe Nabi dadi hukum, perilaku Nabi dadi hukum, bahkan diamnya Nabi dadi hukum. Niku baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi nggih Bu nggih 3 perkara niku wau napa dibarengi husnul khatimah. Setunggal seneng maca tahlil. Baleni seneng maca. Nomor 2 seneng gawe kepenake wong, aja seneng gawe sengsarane wong. Apa maning sengsarane wong tua. Lah sing nomor 3 seneng aweh panganan, seneng aweh jajan-jajan karo tangga teparo. Sing amalan kaya niku
memudahkan kula jenengan diparingi insyaallah istiqomah ibadah, diparingi ingkang pejah husnul khatimah. Sareng la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, kuncine lawang suwarga, ilaha illallah, ora ana lafadz liya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dil amin, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa wau sing mareng nama ademe ati, ademe pikir, ademe mripat setunggal salat. Nomor loro pasangan ingkang saleh salihah. Nomor 3 nembe dzurriyyah keturunan kula jenengan. Mulane Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun. Nggih, donga nggih Bu nggih ben lare-lare penjalin banyu, lare-lare siandong, lare-lare ingkang saleh salihah. Istri suami istri nang siandong kabeh diparingi ingkang keluarga sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kathah barokah, istiqomah ibadah, barokah hal menika diparingi pecah ingkang husnul khatimah lan ingkang sampun kondur kasetan jati para luhur, para ahli kubur diparingi sampar wangke tali wangke lepas soparane jembaro kubure padang udalane swarga panggonane. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mangke ndonga kali Mbah Yai, kula awali kali doa purungan Mbak Yai. Purungan. Pun dongan niki donga saking Badalarin, saking Badalar Gunung Pring Watu Congol niki Magelang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat siandong paringi selamat. Baleni ayo baleni terus apa lu betul. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari. Allahumma kitra kitri suki bebek menek meriapal pada. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat siandong paringi selamat. Maulaya sholli wa sallim abadan ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ghali muqdahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma anta rabbi
rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika masratu wa bika min syarri ma sanatu abu laka bi ni'matika 'alayya abu laka bi ni'matika 'alayya abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li wa la yaghfiru dhunuba illa anta rabbana wa talabna busana wa lam tarhamna la nakunna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha fi jamil afdal wa taqbalana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syaitan wa bi'adaka ala darajat wa tubaliguna salatin min dunya hartiyati wa batal mamat innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa awadil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil alimina wa taubatan qabla al-mautina wa rahmatan 'inda al-mautina wa maghfiratan ba'da al-mautina Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nar wa wadal hisab Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruk'ana wa sujudana wa husna wa tawfiq husrana Allahumma barik lana fi rajab wa sya'bana wa balighna ramadana ighfirna dhunubana wa hasil maqasidana rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Matur nuwun para alim ke kepareng Somorawung MWCN Ularangan kepareng Somorawung Romo Kiai Haji Abdul Aziz ingkang tansah kula nati Mbah Yai Rahmat Pak Lebedu Narso lan sedaya para kiai kepareng Somorawung ingkang sami hadir lepat kula pangapunten sing mesti kula kathah kelepatan agung pangapunten berkahipun kula suwun pangapunten siandong pangapunten larangan pangapunten nggih Bapak nggih matur muga-muga barokah Amin. lepat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi.